wis kelakon aku uga ana ing Mojagung nandhake perkara iki kerjan sondong lawek atep panggon sing ora njaluk linah kesodan Kanjeng Sultan iki kan dadi grojogan ndak pakartine ora kenggo babar pisan kapeksa aku bulan panguasane Kanjeng Sultan Kinggak Bintoro kula syoga ing gaman ayo Thank you.
Aku ora gelem kok kanthi oleh Demak. Apa sing mau karepe? Boten entuk nyolong. Lho kok malah kok nyolong.